Azmi rene tak kei. Rasa ngomong apa-apa meneng tak gasak pisan. Tolong jangan dibandingkan wajahnya ya. Meneng. Yo kelem to. Kok yo meneng, masyaallah. Aku pesen Gus, aja nikah karo wedokan kene. Itulah modele kaya ngoten-ngoten niku. Sampun kula dongakne sing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panitia Departemen Pengemisan, mohon jangan dijalankan dulu kotak amalnya, nunggu komando dari saya. Kalau sampean jalan sekarang, insya Allah nanti dapatnya receh 2000-an. Saya kompori dulu jamaahnya, baru nanti sampean jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu falamudillalah wa man yudlilhu falahadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'a rushdah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Amma ba'd, ashabal fudala, ulama anal kurama, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh, bil khusus pengasuh Madrasah Diniyah Buhyatul Mustarsyidin bersama majelis asatid dan pengurusnya yang kita ta'zimkan, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan dan jajarannya, anggota TNI Polri, tokoh-tokoh masyarakat, semuanya yang kita hormati, sahabat-sahabat Banser, adik-adik dari Pagar Nusa yang kita banggakan, para santri, putra dan putri, bapak, ibu, seluruh jamaah, semuanya kita doakan mudah-mudahan senantiasa mendapatkan rahmat, barokah dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semuanya berhak mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga semuanya bahagia, mulia dunia hingga ke surga. Amin Allahumma.
ini yang hadir sekian banyak manusia semua apa bukan? Kita diciptakan Allah sebagai manusia, makhluk yang paling dicintai Allah, paling dibanggakan Allah, paling diistimewakan oleh Allah. Manusia kalau sudah dihidupkan oleh Allah, maka hidup terus, enggak mati-mati. Dadi sampeyan iki nek wis kadung urip, urip terus gak mati-mati. Lah wingine pandemi musim corona kok akeh wong mati, niku asline mboten mati, cuma pindah alam. Innakum la tamutuna. Dawuhe Kanjeng Nabi, sak temene sira kabeh iku ora mati-mati. Bal tungqaluna min daril fana ila daril baqa. Sira kabeh cuma dipindah alam. Jadi bapak ibu, adik-adik, para jamaah engkang ngingeti sing nyuguhi ngombe sampai aku radi gatekno iki arep dodolan. Matur suwun. Iki nek tak ombe kabeh mesti aku anyang-anyangen. Kula sampeyan iki rencanane Gusti Allah niki kula angsal bocoran ora mek didelek nang donya tok. Dadi dipindah alam ben rondo pengalaman. Allah damel alam niku kata bukan hanya alam dunia, ono alam azali. Sampeyan biyen wis tau manggon ten alam azali, cuma sampeyan gak sadar, sampeyan lali. Bubar teko alam azali, dipindah ten alam roh. Sampeyan tau manggen ten alam roh, tapi gak sadar, sampeyan gak eling. Terus dipindah maneh ten alam rahim, alam kandungan. Sampeyan tahu manggen ten mriko, tapi sampeyan gak eling. Terus dipindah maneh nang alam donya sakniki. Lah iki gak suwe. Badane niki dipindah maneh ten alam barzah. Para rawuh, jenengan nate kepireng alam barzah mboten? Kok ra nyaut ya? Wong kene iki ayu-ayu budhek ya. Jenengan nate kepireng alam barzah napa mboten? Nate. Mosok jenengan mboten pengin jalan-jalan mriko? Kerja karo rejeki niku beda, ketoke lak tunggal. Padahal dhewe-dhewe rejeki ya rejeki, kerja ya kerja. Rejeki sing ngatur Gusti, kerja tugase menungso. Kerja niku bagian saking ibadah. Nek gelem kerja entuk ganjarane ibadah rupa kerja. Tapi nek rezeki sing ngatur Gusti Allah. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wis ana jatahe dhewe-dhewe.
nek dijatah akeh ya dadi wong sugih kaya aku ngene iki. Nah, nek dijatah sithik dadi wong melarat kaya sing guyu gek mengkae. Halo. Wong sugih kalih wong melarat niku asline padha. Sing ngomong ra padha mesti melarat. Ya ra padha. Wong sugih ambek melarat tok padha. Ya ra padha. Padha maksude padha-padha tanggungane Gusti. Jawab to sayang, wong sugih tanggungane Gusti. Wong melarat ya tanggungane Gusti. Bedane muk sithik, nek wong sugih niku rezekine wis dikekno, wis digawa dhewe. Lah nek wong melarat, rezekine urung dikekno, isek digawakno. Ngono to. Saman milih ndi? Digawakno napa nggawa dhewe? Nah, iki bedane wong pinter karo wong goblok. Nek wong pinter senajan duwe akeh, moh kon gawa dhewe, seneng digawakno. Mulane ra enek wong pinter kok usung-usung boto. Mikuli bongkotan, nyereti gledekan. Ora enek, sing ngono kuwi ya wong goblok. Senengane nggawa dhewe. Nek wong sugih niku milih digawakno. Delok nek wayah rombongan ziarah Wali Songo numpak bis ngono kae. Wong sugih ya ora nggawa apa-apa, paling ATM selempitno dompet. Tapi nek wong goblok, rantang, tremos, bontotane iki sing ote-ote, gedang goreng, ngonde-onde. Mulane lek eneng rombongan-rombongan kok wong brotong-brotong gawa bontot, kuwi tandane wong. Ayo milih ndi? Gawa dhewe napa digawakno? Milih gawa dhewe napa digawakno? Digawakno. Ya siap-siap dadi wong melarat. Sing milih gawa dhewe goblok. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula terusno bahas hol riyen, mantun ngeten bahas madrasah diniyah. Menungso sing asline rupa roh dilebokno ning kandungane ibu, sing nglebokno malaikat atas perintahe Gusti. Nah, terus roh niki dibuntel daging. Daging ben ora mbrodoli, dibuntel kulit. Daging karo kulit ben orang limpruk dikei ragangan rupa balung, mulane iso ndegek, iso ndeteng, iso mulet. Daging kulit balung ben ora korat karet ditaleni nganggo otot. Ya kuat wong garapane Gusti Allah. Ge bal-balan ya ora udar, ge menek kelopo ya ora mreteli. Mergo garapane Gusti. Lah di model mirip-mirip bungkuse. Kula samane cara bentuk model lak mirip-mirip. Samene kae lho mirip-mirip. Ana sirahe, mripate loro, kupinge loro, irunge bolongane loro, madhep mengisor, eneng sing madhep mendhuwur. Alah nek kodanan ya banjir kok. Mirip-mirip mripate yang apik sedengan, ana cendelone iso buka nutup secara otomatis, ra usah baterai, ra usah petekan. Otomatis sok begitu eneng kelilip langsung pet nutup. Ketok bokong gede, plorok ngono. Tangane loro, sikile loro, mirip modele. Kenek apa kok digawe mirip? Ben ketara iki wong iki dudu wong. Ngono lho, mulane kancamu ora usah ditengeri wong dudu wong ngono. Delok modele wis ketara nek wong. Mirip tapi mboten persis, mesti ana bedane. Sak kembar-kembare wong mesti ana bedane. Kenek apa kok gak digawe persis? Ini demi keamanan. Umpama menungso nang persis bahaya, engko ra iso bedakno iki bojone dhewe to tanggane. Engko nang keliru tanggane. Ngerti-ngerti wis bar. Lah sapa sing disalahno wong persis? Halo. Bisa dilanjut? Nek pembentukan ten gene alam kandungan niki wis sempurna, terus ditokno ten alam donya. Sing ngetokno sapa? Kok bu
sing ngetokno Gusti Allah, tapi ana sing ngeden. Sing ngeden sinten? Bu E. Sakit mboten, Bu? Halah wong lanang rasa melok jawab. Kaya tau ngrasakno. Sakit mboten, Bu? Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Sakite wong wedok petentengan 1000 ngelumpuk dadi siji pas nglairno kuwi. Kaya kulit dikelontok teko daging warasan, keringat air mata, darah campur jadi satu. Ngeden petentengan. Itu akibat polah petingkringanmu he wong lanang. Pikiran dirimu ben tambah sayang karo bojomu. Halo. Halo. Dilanjut mboten iki? Dipindah ten alam donya nggih. Ngeten iki alam donya. Nah, rungokno. Alam donya niki sejatine ngono alam gaib. Zaman mesti urung tahu krungu keterangan ngene iki. Alam donya ki asline alam gaib. Dadi sing kula depi bengi iki makhluk gaib. Sing ceramah ya makhluk gaib. Lho. Biyen nalika sampeyan sekno alam kandungan, alam donya iki alam gaib. Bareng saiki sampeyan wis manggon nang donya, wis gak gaib maneh, wis dadi alam nyata. Sementara alam barzah saiki sek gaib. Benjang lek sampeyan pindah mriko, alam barzah pun boten alam gaib meleh, wis dadi alam nyata. Kapan-kapan to sampean lak ngerti? Allahumma sholli ala Muhammad. Nampun. Sangka kandungan ten alam donya wonten sing ngetokno yaiku Gusti Allah, tapi ana sing ngeden. Sinten wau? Ibu. Nah, teko alam donya pindah ten alam barzah nggih ana sing ngetokno Gusti Allah, tapi ya ana sing ngeden. Sinten sing ngeden? Kok ibu? Ternyata sing ngeden awake dhewe. Dadi kula sampean esuk nek wis wayahe bakal ngrasakno ngeden ngetokno roh. Mulane Imam Ghazali nggambaraken menungso urip ten donya niki kaya wong wedok hamil. Kaya wong wedok meteng niku lho, mendah-mendeh gembol bayi. Engko nek wis wayahe ngeden ngetokno bayi. Menungso urip ten donya niki mendeh-mendeh gembol roh. Engko nek wis wayahe ngeden ngetokno roh. Sing dadi masalah ten mriki para jamaah. Kula sampeyan sok wayahe ngeden niku lho gampang napa angel. Ngene iki sampean yo rasa bingung, Mas. Ya wis aku tak belajar ngeden mulai saiki. Ora usah somben nek wis wayahe iso ngeden dhewe. Nek urung wayahe yo ora iso. Padha karo nguyuh niku lho, nek wis wayahe yo metu-metu dhewe, sak ngeden-ngedene yo iso. Nek urung wayahe, senajan diobat abitno yo ora metu. Bapak Ibu, benjing kulon jenengan wayah ngeden ngetokno roh niku kira-kira gampang nopo angel? Kirangan. Ya pinter jawabane. Nek rencanane Gusti Allah jo rame-rame tak kandhani digawe gampang. Sing penting sampeyan dadi wong apik. Gusti Allah niku seneng sing gampang-gampang. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usr. Allah niku seneng sing gampang-gampang, mboten seneng angel-angel niku mboten seneng. Halo. Sopo nyentak-nyentak? Halo. Kok aku enggak diperhatiin sih? Gusti Allah niku seneng sing gampang-gampang. Kula sampean urip nang donya iki dikongkon nglakoni sing gampang-gampang.
sing angel-angel rasa dilakoni angel loh. Padha karo bocah sekolah wayah ujian, biasanya gurune sing ngawasi niku lak ngene instruksine, anak-anak kerjakan soal yang mudah-mudah dulu, yang sulit belakangan saja. Nggih mboten? Sampeyan tahu sekolah apa ora? Lah iya, kene apa kok ngono? Heh, bijine ben akeh, nek sing gampang-gampang digarap sik, engko entuk biji akeh. Sing angel tinggal sik, mergo waktune ujian terbatas. Engko nek sampean ribut garap sing angel, situk urung karowan dunung. Sing gampang ora digarap, mikir sing angel, garap sing angel, ora rampung-rampung malah ra entuk biji, understand? Urip nondonyo niki terbatas. Mulane sampean ibadah lakonono sing gampang-gampang ben entuk ganjaran akeh. Sing angel-angel keri-keri. Waktune urip niki lho terbatas. Aja peten tengan garap sing angel. Angel kok mbok garap. Salat gampang, lakonono wong sedina mek ping 5 ae kok. Ngono mbok dadekno 5 dina pisan. Malah ana sing setahun pisan. Uang ta apa kowe? Halo. Jamaah gampang lakoni, maca Quran gampang lakoni ben entuk ganjaran akeh. Selawatan gampang karek ngene-ngene lakoni ben entuk akeh. Zikir gampang lakoni ben entuk ganjaran akeh. Pengajian gampang budal ngantuk nduwe-nduwe ya wis. Ben entuk ganjaran akeh. Sing gampang-gampang lakoni. Haji angel rasa pikir potonganmu ra gablek duwe kok mikirno kaji jeplok we apa maneh saiki antrine 50 tahun 50 tahun masing-masing provinsi ana tekan 70 tahun nah umurmu saiki ta wis 75 rasa pikir angel kuwi paham mboten paham mboten Allahumma sholli ala Muhammad. Eh, sampeyan iki nek sida dadi wong apik, nek iso disidakno nggih. Heeh, benjing wayah ngeden ngetokno roh niku gampang. Sebab napa? Nalika roh badhe medal diketoki swarga. Saking senenge ketok swarga, roh niki ra usah dijabut, metu-metu dhewe, semangat jemrintil ngono. Iki nek wedok jemrintil, nek lanang jemrontol ngono. Nek cah cilik jemruntul. Rasah dijabut, metu-metu dhewe, rasah ngeden lunyu. Mergo roh semangat saking senenge. Halo. Halo. Lah nek roh wis metu ditampani malaikat Izrail, diaturno Kanjeng Nabi, terus kalih Kanjeng Nabi dituntun digandeng dijak sowan dateng Gusti. Saiki sik urip wis sampean muni Allah kok abot men apa maneh sok lewis megap-megap ape mati. Digandeng Kanjeng Nabi, dituntun Kanjeng Nabi, dijak sowan ngersane Gusti. Nah ngono. Soale kula sampean ra iso tekan Allah nek mboten lewat Kanjeng. Mboten saged ndugi Allah nek mboten melalui Kanjeng Nabi. Makane selawatane Gus Azmi lak ono sing Ya Rasulullah ya sanadi anta babullah mu'tamadi fa bidunyaya wa akhirati. Loh kan gitu toh, anta babullah, engkau adalah pintu untuk bisa wusul, untuk bisa sampai kepada Allah. Jadi kita enggak akan pernah bisa sampai kepada Allah tanpa melalui Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing kathah maca selawat, sing semangat lek dijak selawatan, nggih.
sok nek kula sampean mati dirawuhi Kanjeng Nabi. Tidak ada orang yang lebih dekat kepada kita melebihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak nanti mana to bu wis bareng nguyuh kok ape nguyuh neh. Beser ketok iki. Lagek bar kok kono kok wis rono neh. Dilanjut mboten iki. Bapak karo ibu kandung niku ketoke lak parek karo kita sek kalah parek ambek Kanjeng Nabi. Nek sampean dadi wong apik, sampean nderek sunai Kanjeng Nabi, sampean sregep donga selawat dateng Kanjeng Nabi. Mantun ngoten terus ditampani Gusti Allah, diterima Gusti Allah, dikudang-kudang ambek Gusti Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kayak gayane Azmi nek vokal kan. Cengkok aing sentiet. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Arek ngguyu. Wahai jiwa yang tentram. Wong sing apik-apik, wong jenar. Ndi. Panti Gondo. Ngapunten, sorry, tadi habis dari Jenar soale lali. Wong sing apik-apik, wong Panti Gondo. Kecamatannya apa? Karang. Pinggire Karang Mujur niku nggih. Wong sing apik-apik, wong Panti Gondo, wong Karang Malang. Rene, moro aku iki pangeranmu, ngono jare Gusti Allah. Rene, aku seneng mbok sowani. Radiyatan mardiyah. Radiyatan niku seneng, mardiyatan disenengi. Kula panjenengan sing sowan Allah, seneng Allah sing disowani, seneng petuk seneng. Dahne penake. Seneng petuk seneng kok. Gusti Allah disowani seneng. Kula sampeyan sing sowan ya seneng. Mulane ana dawuh al mautu tamamun nikmah. Mati kuwi sempurnane kenikmatan. Mergo ketemu kekasih sejati Allah Subhanahu. Nah, rata-rata wong Karang Malang desane wong rata-rata wong Panti Gondo do wedi mati nggih napa nggih kok ora nyaut to lek eneng wong kok gak wedi mati mesti duwe masalah ketoke masalahmu akeh ketoke mboten napa-napa wedi mati rapopo aja kok kula sampean putri kinasihe Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah niku kalih Kanjeng Nabi pun didhawuhi ngene nduk Fatimah dalem Abah awak musuk ning swarga kumpul aku awak musuk dadi sayyidatu nisa'i ahlil jannah ratune wanita-wanita penghuni surga lak wis seneng to ngono kuwi ngoten niku Sayyidah Fatimah sek wedi mati yo nate matur ten Kanjeng Nabi Bah apa nduk kenging napa to Bah tiyang niku kok ngangge pejah iya nduk kabeh wong ya mati kula kok ajrih to Bah iya kabeh wong ya wedi mati rapopo saiki sampean wedi mati tapi sok nek wis wayahe pengen-pengen dhewe iki wis ana sing pengen dereng rapopo wong ngono kuwi kadang-kadang pengene dadak kok sapa ngerti kutuk omah pengen radiyatan mardiyah seneng tur disenengi
nek matine api seneng. Mulane ana tandane Bapak Ibu para jamaah. Wis to sing usung-usung kotake leren sik to ya ya. Lah wong-wong terus do ngingeti kotak, bar ngingeti kerdus terus ngingeti raiku. Berarti raiku mbok bandingno karo kerdus kuwi ngono. Makasih. Dilanjut boten? Lanjut boten? Wong niku nek matine apik, seneng dan itu tercermin dari raut wajahnya. Lambene mengsem, wajahe cerah. Nek lanang ya tampang ganteng kaya Azmi ngene iki. Pancene ganteng, bandingno to karo kuwi. Yo sampean barang. Ayo syuting sing gedhe, banser iki syutingen. Bar nyuting banser terus nyuting Azmi, jajal. Ah, syuting sing gedhe, heeh. Lah yo gedhekno. Nah, wis ganti Azmi. Engko ben dibandingno ambek jamaahe. Lah, terus terakhir aku. Nah, aku sedengan wek. Wis, meneng. Ya aja bandingno mbek cah iki kok. Tapi lek anakku mirip mbek cah iki. Yakin padha gantenge kok. Pakane ngene ndah yo. Kowe modele kok ora trimo ngono to, Bu. Wis, rungokno. Ngene iki ana ibu-ibu sing ya Allah ya ganteng ya. Bibite apik ra kaya bojomu. Ikhtiare yo karo ndonga. Bojomu kan langsung metingkring ngono. Mulane dadine yo ora karo-karuan ngene iki. Rang ngalor, rang ngidul, ra eneng rasane beles. Heh, wong niku nek matine apik, nek lanang ketok tambah ganteng, nek wedok ketok tambah ayu, ning resi lambene mengsem, pilingane kemringet. Ya mutul mukmin bi'irqil jabin. Dadi pilingane ngringet. Kok tambah ganteng, tambah ayu? Iya, mergo seneng. Seneng kan nambahi rupa. Susah nyuda rupa. Ini wong lanang rapatek ganteng, nang sugih atine seneng. Ya sedep kok. Ana wong lanang rupane ganteng nang melarat, kepyur. Kaya TV ra ning antene ngono model. Ngomong ya ora cetha belas. Ora ngandel. Eneng bocah wedok ya prawane iku biasa rapate ayu ya biasa terus dirabi wong sugih atine seneng ngono ku telung wulan ya mundak api no sikil-sikilane pundak-pundakane ya mundak api kramut ya malah glowing wong sing rabi wong sugih atine seneng. Ana cah wedok prawane ayu dirabi wong melarat sak wulan ya rusak kabeh kok mlakune sendeger-ndeger engka kan dicak usung-usung boto ya begagah-begagah ngono malah. Woi. Woi. Tapi lek matine elek, mati nang mati kafir, susah. Itu juga tercermin dari raut wajahnya. Mencaureng jenggaureng lambene metot-metot, ilate melet cangkeme muntuk-muntuk, matane pelorok. Mundak welek. Mecucu nyaprut modele kaya ora patek setuju dipateni ngono. Tapi ngene iki yo nggo titen-titen mawon, Bu. Engko ana tangga sampean mati pas ilate melet cangkeme murah-murah mbok dudingi. Kafir iki ndelok alamate iki wis neraka, neraka. Ya kowe ditapuki keluargane sampean kok yo. Fadkhuli fi ibadi. Masuklah kamu ke dalam
golongan hamba-hambaku. Sinten sing dimaksud ibadi? Minan nabiyyin wasyiddiqin wasyuhada wassalihin. Kono nang lumpuk karo kawulaku sing api-api disalap ten raudhatun min riyadil jannah, manggen ten taman suwarga. Alhamdulillah. Ibu bapak para jamaah, dadi benjing ten alam barzah niku pun dipisah-pisah. Sing apik ngelumpuk padha apike, sing elek ngelumpuk padha eleke. Lek ten donya ngene iki kan sik campur, nggih. Iki sing teko sakmene iki ya ora apik kabeh kok, ya ana sing elek. Malah nek cara diitung ngono sing apik karo sing elek luwih akeh sing elek. Lho ngaku wong e. Nang donya kuwi sik diulet, sik dicampur. Lah benjing ten alam barzah mpun dipisah. Sing apik-apik disalap ten taman-taman swarga. Ya seweneng apa maneh sak bojone wis mati karo padha apike. Dolanan ning taman swarga godha-godhakan gulung-gulung kaya film India ngono kan. Nek padha apike. Halo. Ya Allah. Sampai nanti meneh ten alam barzah niku wong apik karo wong elek mboten saged kumpul. Umpamane ya sing lanang apik no taman swarga, sing wedok elek no jurang neraka, utawa sebalike sing wedok no jurang neraka, sing lanang no taman swarga. Wis mbuh wis kadung. Mergo ngene. Ya Allah. Al arwah junudun mujannada. Lek roh niku wis golek setelan dhewe-dhewe, apik padha apik, elek padha elek. Nang donya mawon niku wis dikeki gambaran ngimpi niku roh. Mulane wong apik ngimpine ya petuk wong apik, ketok barang apik. Wong elek rata-rata ngimpine ya petuk wong elek, ketok barang elek. Wong nek apik niku ya ngipi petuk wali, ngipi petuk kiai, ngipi ketok srengenge, ngipi mangku rembulan, ngimpi mangku Anwar Zahid. Wong apik. Lah nek wong elek ya ngipi petuk ngene-ngene iki ya. Wong elek ngipine ya petuk-petuk nyiroro kidul, nyiroro lor, nyiroro tengah, mak lampir nini pelet gerandong wala alihi wa sofihi ajmain. Mulane ya sepurane ana tangga sampeyan ra tau salat, Ramadan ya ra poso, pengajian ra tau teko, Jumatan ra tau budal, selawatan ya ra tau melok, ning cerita jarene gek bengi bar ngipi petuk Sunan Kalijaga, pitung turunan aja percaya. Rangarah Sunan Kalijaga metuki wong kaya ngono dapurane. Kuwi sing metuki dudu Sunan Kalijaga, tapi Sunan Jaga Kali. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising. Lah saiki nek wong elek, rungokno siap-siap kowe, siap-siap. Wong elek termasuk iki. Kuwi ape mati esuk diketoki neraka. Roh wedi dhek emoh metu. Weh, mulai bareng e, ape nang ndi e? Sakarepmu, sakarepmu. Muga-muga tok omah ra anyang-anyangen kae. Wong ngaji urung donga kok mulih. Halo. Wes ngingeti aku to, aja ngingeti wong kuwi. Mergo ketok neraka, roh moh metu. Dhe'e ngotot moh metu, sementara wonge ngeden-ngeden pengen ngetokno, roh metenteng moh ditokno. Iki sesakit-sakitnya sakit yang teramat sakit. Loro-lorone loro sing paling loro. Wonge petentengan ngetokno, roh petentengan moh metu. Mulane terus kejet-kejet. Iki to somben titeni wonge.
Angger ora tobat. Peden dengan rakaruan. Pun ngene. Kenek apa? Wong nakal nek ape mati kok diketoki neraka. Iki saking cintane Gusti Allah. Bentuk kasih sayange Gusti Allah. Wong ecek gelem tobat. Bu. Saking sayange Allah ten menungso. Sak nakal-nakale wong sik diarep-arep apike. Mpun badhe pejah niku lho sik dinteni tobate. Kok tobat tenan? Nyawa wis tekan dengkul lah wonge tobat, diterima tobat ya ampek Gusti Allah. Nyawa tekan dodo kok wonge tobat, diterima tobat ya ampek Gusti Allah. Sing penting nyawane urung tekan tenggorokan. Nek wis tok tenggorokan lagi tobat, telat pintu tobat sudah ditutup. Nyawa tekan dodo kok wonge tobat, diterima karo Gusti Allah. Wong-wong mungkin ngarani elek. Apa neh? Esmbuh. Tapi di hadapan Allah gak ana eleke, mergo tobaté diterima. Ada ibu minad dzambi kaman la dzambalah, kaya ora duwe dosa. Halo. Halo. Nomor loro. Kenek apa nek wong apik diketoki swarga, nek wong elek diketoki neraka? Nggih, soalé wong apik ambek wong elek iku dosise beda, ora padha dosise. Wong apik ku diiming-iming tokne mangkat. Lah nek wong elek ra gelem mangkat, nek ora diancam, nek ora diweden-wedeni. Wong apik niku nggih. Diiming-imingi ngene. He, wong panti gondo. Ayo sholat jamaah. Soale nek gelem jamaah entuke 27 derajat. Eman lho ya lek ning omah mek oleh siji ijen. Tapi nek jamaah padha-padha tenagane entuke 27 derajat. Dimingi-mingi ngono, janji krungu azan ngono. Allahu akbar. Penak ya ora lari selambemu. Musing garai laris ya penake kuwi kok ya. Iki nek wong apik, krungu azan semangat tok. Ngono lho. Lah nek wong elek dimingi-ming, "Heh, salat jamaah oleh 27 derajat, apane tanggaku jamaah rutin ya pancet kere." Padahal omahe luwer karo masjid, tapi ra tau salat jamaah nang masjid. Enten ki wonge teko nganggo kudung rupane kuning. Lho wonge ndiluk perasaan. Kaya cah cilik lho Bu. Cah cilik ki nek cah nurut, cah pinter, diiming-iming kae dhuwit 5000 kon adus. Budal. Nak, adus nak, engko nek gelem adus tak paringi dhuwit 5000, budal adus rewesik sabunan, sikatan, samponan, anduan, wangi seger. Tapi lek cah nakal, angel kok. Nak, adus nak, engko nek gelem adus tak kei dhuwit 5000. Mah, adus sok 5000. 50000 ya budal. Terus karo bapake dinyang, aja larang-larang to nak. 10000, 10000. Mah, 10000 ya ora optok, buyang raine tok. Akhire bapake mau muring-muring golek kayu pentungan. Ayo adus ora. Radus tak gepuki wae. Iya, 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 iya. Lagek budal sampai lali duwike. Dadine yo ngene iki cahe. Lah kelakuan ngono ku nang diterusno sampai tuwek, sampai mati, ya digarap dikotaki neraka ambek Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa sing halah-halah ra melu urun rasa cerewet. Lah terus maneh, wong elek ape mati diketoki neraka ben tobat. Cuma sayang, wong elek niku angel tobate. Rungokno sing elek-elek. Wong elek wi angel tobaté. Kenek apa? Mergo rakulino apik. Apik niku angel. Ana wong kok iso apik mergo kulino. Elek yo angel. Ana wong kok nganti elek mergo kulino.
Nakal yo angel, ono wong kok nganti nakal, mergo kulino. Dadi ra ono nakal kok ndadak yo ra ono. Kulino kok. Hoi. Hoi. Dhe aku takon. Heh. Misuh niku gampang napa angel? Angel. Angel. Dek jajal praktek no, jajal praktek no. Kui mergo kulino, kui iso ngomong dancuk tenan tuh cah kui. Cah dancuan nih yang ngono kui. Misuh kui angel, lo no wong kok nganti iso misuh mergo kulino, nek ra kulino rangiro iso. Dipaksa kon miso muni tapi ya tajwide salah kabeh dawan deke bareng keliru kadang kedawan nek kuwi mang fuwase kok jelas kulino kuwi jajal azmi kon miso ra ngarah iso ora kulino jajal praktekno lho ora iso lha nek cah kae ora usah dikongkon wong pakane dipisui kok. Halo, ganti-ganti ibu-ibu ngapunten bu, nyelatu bojo, niku angel nopo gampang. Duh, angel, angel bu, ana wong wedok kok iso nyelatu bojo nih, mergo. Kulino, nek ra kulino, ra iso. Dikongko nyelatu tambah nangis sok. Aku lah, bojomu nanti seneni, wong lanang klibrak klibur ora gelem kerja. Nek nyeneni le piye? Aku ra iso kok. Piye nek nyeneni? Ra kulino. Lah nek kulino kok nyelatu bojo, ya luwancar. Luwancar modelna. Kadung nyelatu ra iso leren. Leren-leren nek keturon. Lha wis keturon ning lilir iso nerusno neh. Ya judule padha iso bersambung ngono. Ya ngono kuwi wong lanang njaluk karepe dhewe menange dhewe wong wedok kalah-kalahan terus. Mosok aku anggere duwe pendapat ora tau dienggo tapi nek pendapat dhewe kudu dienggo. Padahal wong rumah tangga ki ora ngono mesti apa-apa ya musyawarah. Yah ngono yah mine aku nggo kalah-kalahan terus. Sampeyan mane ambekan ya ngono to, Pak. Belanjane aku ya mek sithik mangane gak lawo enak ya mesti nesu aku ki ora ono tepake ambekan mane blonjo dhuwit sak menoko ora kanggo blonjo tok. Engko jajan anak ya kuwi, engko bayar arisan ya kuwi aku le ngubetno dhuwit bingung ora karo-karuan. Sampai saiki aku rawani api blonco nggone toko ngarep perkara duwe utang urung nyaur. Genane kae garap sawah, adol kalungku adol gelangku ge bondo jere nek wis panen abet ditukokno. Sampai saiki aku yo urung ditukokno. Ngene aku ketemu kumpulan ngono kae kancaku do gelangan kabeh kalungan kabeh aku ra nggo kalung. Aku yo isin. Kulino kok latihan kok. Mesti nggarai larang yo ngene iki kok. Nah, pengen murah yo cah iki kon ceramah. Halo. Saya tak tambahi si tingkas. Makasih. Heh. Mulane kula sampean dikongkon ngulinakno ape. Sedekah niku gampang napa angel? Angke. Alhamdulillah lek ana sing ngomong gampang berarti wis kulino. Iki terterane iman, Bu. Engko iki dilungkas, sampean ketok lek eneng kardus. Yo. Kok atine sampean alhamdulillah ana kesempatan sedekah wis tak siapi yo. Kok ranang tok kene to yo aku ape nyemplungi berarti imanmu top takwamu hebat. Tapi nek begitu ketok kardus kok atimu ngene. Ngene iki lho aku sing ngerasa seneng. Pengajian kok eneng sing ngemis bareng. Ra mikir panen randadi. Berarti keimananmu diragukan, ketakwaanmu dipertanyakan. Bu,
Nggih, sebelum teman-teman keliling tolong siapkan infak terbaik. Eh, kudu ngireng 2000 lebokno neh, 2000 lebokno neh. Kowe kalungmu sakmono gedene kok lebokno neh 2000, ciker tanganmu kapan ora mbok lebokno neh. Kae kudung ijo kae 5000 ga isini-sini wong. Ganti sik. Leh. Rungokne to. Sik arep mlaku tak antemi yo. Kok ndablek to wong kene. Tak giringe sik. Mental ngemis tenan kok. Sik bro, sik. Giringe sik lho kae lho alhamdulillah 2000 dilebokno neh tenan. Tapi ora eneng sing ditokno wong medit. Maksudku 2000 lebokno neh gantian minimal 20 ngono lho yuh. Wis 2000 duweke lungset pisan. Sedekahmu adalah bentengmu dari api neraka. Kowe aja ngomong amin wae 2000 kok amin. Benteng iku kudu kuat. Lah cek kuat semene kudu akeh. Nek semene akeh 100.000 akeh semene. 2000 oleh semen sak pira? Kuwi digebresi cah iki mencelat. Bentengmu mencelat nek mau 2000. Woi. Woi. Sik aja mlaku sik kowe. Iki sik tetep 2000 sik an. Ngenteni nek kuwi ganti sik to. Ngenteni nek kuwi ganti. Bu. Bu. Tandane wong sing arep mlebu swarga niku lomo. Sapa sing kandha? Gusti Allah. Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wadh-dharra. Gara-gara eneng Azmi aku melok mendayu-dayu ini. Eh, wong-wong sing gelem sedekah di waktu lapang maupun di waktu longgar. Ayo sampean jawab sedekah ngoten nggih. Di waktu lapang? Di waktu sempit? Di waktu seneng? Di waktu susah? Di waktu sugih? Di waktu melarat? Di waktu sehat? Di waktu sakit? Iku ahli swarga. Soale eneng wong sedekah ngenteni lara niku eneng. Waras ora tau sedekah. Kapan lara? Bancaan. Selametan. Sampai tangga-tanggane do niteni. Kok wis suwe ya ora gering. Ojo kok wong. Wit-witan lho kapan loman? Selamet. Wit-witan sing diketok, ditegor, diceceli, diobong. Kuwi mergo wis ra metu wae, medhit wisan. Janji sik metu wae, aman, slamet. Arep diketok, arep ditrebas, arep ditebangi. Rasido sik metu wae. Lho. Delok to. Ana wit-witan iki sugih, tapi pelit. Wit apa? Wit telo. Sugih donyane sak pirang-pirang tapi dipendem ora diketok-ketokno aja sampe ketok uang dipendem saking pelite sampe awake diwangi kuru cilik jeloret mergo pelit nasibe dibabuti uang bedoli uang kok. Coba wit-witan yang lomo kaya wit pelem seperti buah mangga kayak sarung saya mangga. Le. Wi lomo iki wae akeh digandul-gandulne yo. Ketok-ketokne wong. Sapa arep njukuo, pengen moteso. Pengen meneko. Ngono. Mula slamet ora ana wong babute wit pelem. Sesuk nang babuti. Nek tanganmu ra kuat nganggo untumu pisan. Kewan kapan jeh lomo, slamet tok. Pitik nang jek metu ndoke.
wis dipetenteng apa digorok lho, diculno meneh engko nangan sing duwe. Le aja dibeleh kuwi, sik metu ndoke. Kaile sing wis ora gelem ngendhok, wong ndongsong-ndongsong nang isor gedang. Pitik ndongsong nang isor gedang dipeleter sampai nyosop-nyosop. Malaikat Israel yang ngono. Israel, Anwar Zahid aja dijabut nyawane sik, wis sik metu ndoke kuwi. Aja. Kaile negone Karang Malang lho akeh. Desane apa mong? Nggone panti gondo iki lek akeh. Pokoke pas pengajian iki engko kapan ora nyemplungi, jabuten kabeh. Iki Israel keliter lho ya. Mbah pokoke sing ora ngekeki. Mangkane aku ya pengekeki sik, kuwatir aku. Hoi. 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 Wis disiapno to, Reng? Piro? Pokoknya yang duwe gelang, duwe kalung kok nyemplungi 2000, muga-muga ilang gelangmu, kalungmu. Yes, iki jamaah sak pirang-pirang mandi. Tenan mandi. Halo. Halo. Sik. Lek sapa panitia? Apa jenenge timku? Sarung, sarung, sarung. Di tim sarung. Panitia, panitia, perwakilan panitia, munggah. Perwakilan panitia. Munggah. Alah kok tuwek. Sing rondo 6. Sing rondo 6. Panitia, panitia. Ya nggih gak apa-apa. Tolong-tolong mike tolong. Jenengan ngasto mik. Jumeneng ndak apa-apa. Berdiri, berdiri tak bareng. Kalunge diketokno to ben gagah. Nama Harjanto. Sopo? Supiya. Sopo? Harjanto. Harjanto. Asli mriki nggih? Nggih. Cekeli kok. Sampeyan di kepanitiaan dadi seksi apa? Bendahara, Pak. Bendahara makane lemu. Saya tak takoni tugasnya bendahara apa? Nyekel duit, Pak. Namung nyekel tok ning. Penak men nyekel tok, engko nang ngentekno duit. Sing jujur dadi bendahara, sing sabar, sing ikhlas, diniati berarti ngelumpuke duit engko nanggone sampean. Nggih. Sampeyan wis nikah ta, Dereng? Pun. Bojo sampean ya luwe mung ngene. Sedengan, Pak. Sedengan iki menurut ukurane sapa? Sedengan kanggo sampean. Hah? Sedengan kanggo sampean. Nggih. Rawuh niki bojone. Menten, Pak. Ya nderek dadi panitia pisan. Nging. Bagian konsumsi. Nggih. Pinter masak, mangkane lemu wetenge gawedhe. Garwane bagian uing keren ini perlu dicontoh nih. Jadi suami jadi bendahara panitia, bendahara pembangunan gedung Madrasah Diniyah Bughyatul Mustarsyidin. Istri dadi Polda, polisi dapur. Nah, bagian urusan perdapuran, keren. Yes, aku melu titip Mas. Endi karduse kok munggah siji. Njaluk piro iki? Pancingan. Loh, umpan kula niki maringi umpan. Karepku nek umpane cilik engko ya teri-teri mek 2000-an. Niki sing pejabat-pejabate mboten enten sing rawuh. Enten, Pak. Ten pundi ngene? Niku. Nek kono engko maringi ngene kerdus iki idirna krana kabeh ya. Sing tokoh-tokohe kae jaluki kabeh. Nggih. Mantun ngeten kene tokoh-tokohe disuwuni sedaya. Kapan ora maringi jendul ndase. Ya mosok rene mek arep melok mangan tok. Biasane lak ngono to, undangan khusus. Ora nyumbang tambah entek-enteki panganan. Jarno nesu yo ben. Ngene tak paringi. Menengo ge. Tak antemi pisan engko.
Tegas sak pisan rong ngonan. Yo. Kowe muga rene kowe. Kowe rong tau nyumbang ngono gaya nem kalungan panitia. Hitung sik. Piro? Ji, ro, lu, pat, mo, nem, pitu, wolu, songo, sepuluh. Doso pak. 10 juta. Setengah yuto. Ya wes, ini tak paringi sarung sampean bendahara. Ge sholat, ojo ge kelon. Tapi ora apa-apa nek kelone karo bojone kan ya ibadah, wek. Saman kok ora bantah ngono. Mboten wani. Mboten wani. Sarunge cap apa? Delok to tulisane. Gol kembang Nusantara. Ini mangga. Ya, sarung mangga motifnya kembang Nusantara. Ya. Jan. Kowe mingkem ra iso wae. Aku ki ngekei. Lah yo wis apik-apike to tak paringi. Asline pengen cah kuwi ya. Ya Mas matur suwun, keren, keren. Sampeyan yo njaluk pisan. Sampeyan yo njaluk. Tapi rasa dhuwit. Wis dhuwite wis tak kene kuwi kok. Ya. Mangga. Ngomong se sarung mangga. Sarung keluarga kita. Sarung mangga, sarung keluarga kita. Makasih. Keren, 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 keren. Ya, oke. Ini jenenge. Ayo Azmi rene tak kei. Rasa ngomong apa-apa, meneng tak gasak pisan. Tolong jangan dibandingkan wajahnya ya. Meneng. Yo kelem to kok yo meneng-meneng masyaallah. Aku pesen Gus aja nikah karo wedokan kene. Itulah modele kaya ngoten-ngoten niku sampun kula dongakne sing kafa sing api wis pokoke aja model ngene-ngene iki. Aja Gus aja eman-emani sampean bagus njaba jero. Allah ya Karim, solih, ganteng. Ya ana sing ngiler. Ya. Matur suwun, Gus. Matur suwun nggih. Kula paringi kenang-kenangan nggih. Nggih, matur suwun nggih, Gus. Matur suwun. Ben kesababan gantenge sithik. Saman jaluk tukang son. Rene tak paringi. Tak paringi, munggah mriki. Nggih. Ayo sini sing mencolot gak popo. Ayo. Nah. Ya ngono. Wong biasane ya pencolotan ngono. Nggo mik. Nami gundul. Ayo bareng ambek aku. Gundul gundul pacul cel ayo to kok. Gundul gundul pacul cel gembelengan. Nyunggi nyunggi wakul kul gembelengan. Wakul glimpang sekone jadi salatar. Wakul glimpang sekone jadi salatar. Nah, iki lho ngono. Ini filosofi, iki karyanya Sunan Kalijogo. Ternyata suarane yo gak enak blas. Gundul-gundul pacul iki simbole bocah cilik. Zaman biyen bocah cilik niku rak usum to dipotong model gundul. Ngisor kene gundul, dhuwure disisakno kaya pacul. Kuwi kuncung, Pak. Kuwi kuncung. Lah ya kuncung. Ya kaya iki lah. Kaya iki. Niku simbol, maksudnya napa? Bocah ku yen jeh cilik gembelengan rapopo urung kenek hukum taklif. Sak nakal-nakale bocah cilik ora dosa. Sak melanggar-melanggare bocah sing sek gundul-gundul pacul sing isek cilik mboten kira kenek hukum
wong sek gundul pacul ketok bokong gede ditaboi ora masalah. Lah nek wis sakmene iki ya digono bali desa. Gembelengan rapopo sek cilik. Mbok nang ngarepe wong akeh nguyuh ampek ngadeg. Nang dikai air mancur. Terus tok ngisor dibentuk dadi angka 8. Rapopo bocah cilik kok cek gundul-gundul pacul gembelengan rapopo ngono. Tapi kok nek wis nyunggi-nyunggi wakul-kul nyunggi amanah. Wis masuk usia taklif apalagi dadi pemimpin nyunggi amanah, nanggung amanah mimpin umat. Ojo nganti gembelengan. Lek gembelengan wakule glempang. Glempang dampake segane dadi salatar. Lho, korat karet kaya wajah iki. Enggak apa-apa kita senasib sama. Enak sone sampean. Ngene iki tanggapane piro ngene? Murah, Pak. Nek kangge pengajian di diskon. Boten bayar. Subhanallah, malah boten bayar. Tepuk tangan untuk Mas. Nek mantuk nggih bayar. Nek mantuk bayar, antem mindas semua. Tiwasan tak elem. Pokoknya di diskon panitia. Apa maneh iki kanggo madrasah diniyah, nggih? Nggih. Ngene Pak Bos. Langge ngene Pak, ngene Pak Bos mungkin salam nggone Pak Bose. Nek kangge pengajian ojo dipadakno karo kanggo dangdutan. Didiskon lah. Nggih, insyaallah barokah mangke. Amin. Enak sone enak. Lah yo kersane laris. Iki bose kuwi. Boten, bose ten riya. Lek bos kok ngono modele aku ora patek ngandel ngono lho maksudku. Ora tepak blas. Oh, ora potongan. Ngono bos kok model ngono ya ora potongan. Nggih, matur suwun Mas ya. Enak setelane, cocok. Sampeyan berarti kulino. Mas iki to. Sing derek sing iki mbekan nggih. Sampeyan ngewangi to. Nggih. Ya ora ket gek mung sing tak conto iki kok. Ora salah pancen wis tak sasar ket mau. Mangkane potongan ngene kok pinter utek-utek pentel aku ngene. Iki le maksude ono power ono macam-macam. Lha iki pentile akeh iki. Iki salah srip ngenae konslet. Ini iki butuh keahlian. Lek Gus Asmi keahliane diolah vokal. Solawatan padha-padha solawatan. Kalau yang menyenandungkan Gus Asmi menyentuh ke dalam kalbu, merasuk ke dalam hati. Iso hanyut semua kayak terhipnotis. Jajal wong iki sing kon maca. Kenek meneh. Gak bro, gak bro. Tapi keren. Saman isok solawatan. Nopo sing sampean saged. Coba. Sing gampang solawat Jibril lah yang ambil aku. Sallallahu ala Muhammad. Menengok. Aku pengen iki. Menengok. Sallallahu alaihi wasallam. Terus. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallim. Ayo bareng. Wassalam, wassalim. Ya enggak apa-apa wong belajar. Wassalam nggih. Aja guyu tak antemi kok. Ayo bareng-bareng kompak Gus jenengan mendel riyen Gus. Iki kabeh vokale meneng. Iki ora usah ditaboi. Tambah gak enak engko lek taboi. Ayo. Aja guyon iki selawatan iki. 1 2 3. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Asyraqal Badru apa enggak? Coba. Asyraqal Badru alaina
isok gak, ayo isok gak. 500.000. Ayo, 500.000. Ayo. Asyrokon. Ayo, ayo. Asyrokon badru alaina. Terus toh. Belajarin. Nggih, terus toh. Ayo terus. Fakhtafat. Ayo. Fakhtafat. Ayo pelan ni. Asyraqal badru alaina. Ayo terus. Ya Allah. Wah, seru. Wes sing gampang ae, sing gampang iso wis. 100.000 ae wong ra hafal kok. Makasih, Pak. Temen ra hafal kok nggare. Duwe wanyar. Mbok e opo? Mbah jajan. Tenan. Nggih. Mbok e mendem tak gasak. Boten. Wis di bojo to, Rom? Dereng. Cek. Meneng to. Sing garai seret ya apane ngono lho. Eh, mboten ngeten ketemu jodoh sing sae. Amin, amin. Nggih, tak paringi sarung. Saya ganti sarungan, gua salat ya. Nggih. Damel salat nggih. Nggih. Estu. Estu. Walaupun ketoke urung patek jangkep. Insyaallah mungkin mantan nampi sarung niki mundak rajin. Amin. Salate nggih. Amin. Tapi ya limang waktu ngono mbok tambahi. Tambah ono salat-salat sunah, nggih. Wis manfaat insyaallah barokah. Matur suwun, Mas. Matur suwun, Pak. Ya. Malam ini makin nggih sik. Malam ini makin meriah dengan kehadiran beliau. Mas Gundul, tepuk tangan untuk beliau. Nggih. Ya. Karena kehadiran beliau di tempat ini menambah semaraknya solawatan, kita doakan mudah-mudahan beliau bukan hanya mendapatkan hidayah tapi makin rajin. Amin. Makin rajin ibadahnya. Tapi mantun ngaten nek enten pengajian teko terus nggih. Tapi yang juara arep dikei sarung ora kabeh kiai nggawa ngene iki. Nah nggih pun kantun setunggal. Salam. Keren, Mas Gundul, keren. Tepuk tangan sekali lagi untuk Mas Gundul. Mantep. Kantun setunggal. Copo ya, gitu. Hah? Banser. Toko ngarep kene, bro. Olahraga nyopot sepatu bareng ngono. Mantep ya. Kang Beriki, nggih, Kang Beriki. Nggih. Kang Beriki. Cekeli mike, nama siapa? Mas Januari. Mas Januari. Enggak salah. Enggak. Ulan 6 kok Januari lho. Asli jenenge Mas Januari. Oh, jenenge Mas Januari. Adikmu Februari ya? Oh, adekmu April jenenge. Bapakmu keren. Keren. Nggih. Pakai mic. Apal Pancasila. Satu Ketuhanannya Maha Esa. Wong ditakoni apal Pancasila, Satu Ketuhanan Yang Maha Esa. Sik to, Bro, tak takoni. Hafal Pancasila? Enggak hafal. Kok iso enggak hafal ya? Wiki wong Indonesia apa wong planet Mars? Ayo hafal Pancasila sila keempat. Ayo. Gowo mic. Sila keempat. Empat kerakyatan dipimpin oleh. Salah. Baleni kerakyatan dipimpin kerakyatan yang. Ayo. Kerakyatan yang dipimpin oleh Hikmat
hikmat, kebijaksanaan, kebijaksanaan dalam permusyawaratan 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 ayo menengo ke ayo tirona aku Wes ganti saiki apalno Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Ayo. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November. Apal lo tak kayak 1 juta ya. Ayo jajal silat keempat nih apal tak kayak 1 juta. Ayo empat. Empat, ayo. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Ayo. Gak bisa. Gak sekolah gak bisa. Hah? Yes. Tak parengi sarung di sekolah. Duit ora. Nggo mic kok. Nggowo mic. Nggih. Yai. Ngerayu. Emang aku mempan nama rayuan kamu. Apalno Pancasila. Warga negara Indonesia kok ora apal Pancasila. Nggo nang kulhu barang ra apal. Apalno nggih. Apal no Pancasila? Apal nih gak Pancasila gak? Gore mikir aja di komule larang ini. Ya Gus. Ayo panitia keliling, tolong panitia. Panitia, sing telaten, sing utun, ojo nganti ono sing keliwatan. Pokoknya kapan urung nyemplungi, tunggoni wae ojo ditinggal. Terus delengen pas plung inceng 2000 jegugen dase ra apa-apa. Iku dong ireng kok ngotot 2000 kae. Ganti Bu. La haula wala quwata illa billah. Wis diparingi conto kok. Ayo kabeh aja nganti ana sing kliwatan, dibantu panitia nggih, dibantu. Dibantu. Kula dongakne pokoke sing nderek infak, nderek sedekah diganti Gusti Allah sing langkung sae langkung kathah. Pun niku janjine Gusti Allah. Alhamdulillah lho kae ono sing ngetokno 50.000 kae alhamdulillah tak dongakno oleh mantu sing kaya Gus Azmi. Allah amin nopo anakmu rupane mek ngono yo. Ora imbang kaya Allah sholli ala Muhammad. Ayo Gus, ayo Gus. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Anta nurun fawqa. Anta syamsun.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi, ya Muhammad, ya panitia pembangunan Madrasah Diniyah Buhyatul Mustarsyidin. Jenenge kaya jenenge kitab. Matur suwun. Mugi-mugi ndadosaken barokah sedayanipun. Terus nyuwun pendonga di samping gedung sebagai fasilitas dan prasarana ini gen cepet rampung kenging dinggeni belajar santri-santri. Nggih nyuwun pendonga panjenengan, mudah-mudahan santri-santri sing ngaji ten Madrasah Diniyah Buhyatul Mustarsyidin niki dadosa generasi-generasi yang solehin solehat. Saya sering sampaikan bisa jadi generasi yang pelopor bukan pengekor, yang pengais bukan pengemis, yang perintis bukan pewaris, yang penggerak bukan penggertak, yang punya karakter bukan yang karaten, yang luar biasa bukan yang biasa di luar, yang beradab bukan yang biadab, yang terpelajar bukan yang kurang ajar, yang ahli sholawat bukan ahli maksiat, yang ahli Quran bukan ahli pacaran,
yang ahli zikir bukan tukang kentir. Kaya sing guyu kuwi. Generasi yang hebat mampu memadukan antara zikir, fikir dengan ikhtiar. Hatinya sensitif, otaknya kreatif, hidupnya produktif. Ngerti, pinter, yo prigel. Sergep zikir, pinter mikir, gelem dangir, gelem nyupir, nek duwe musuh, wani melintir. Bukan cuma pinter di bidang ilmu agama saja, tapi juga mumpuni, tapi juga ya Allah, mempunyai ketangguhan dalam menjalani kehidupan. Amin Allahumma. Nyusah nawang. Nah kula yakin kok jenengan kabeh mesti pengen gadah anak sing solih solihah. Nggih. Mergo barang donya iki, nikmat donya iki sing iso dinikmati setiap saat kapanpun dan dimanapun cuma anak solih solihah. Liyane anak solih solihah itu hanya bisa dinikmati pada waktu-waktu tertentu saja, pada saat-saat tertentu saja. Tapi lek anak solih solihah dunia akhirat saged dinikmati, kapanpun dimanapun saged dinikmati. Contoh gampang-gampangan, omah apik niku nikmat dunia. Omah apik saged dinikmati lek jenengan ten omah, jenengan medal ora iso ngrasakno nikmate omah apik. Leres? Mobil mewah iku nikmat donya, saged dinikmati lek jenengan tumpaki. Dadi tumpaki ora iso dinikmati. Panganan enak lezat nikmat donya, saged dinikmati lek jenengan sehat. Ana panganan lezat, ilatmu melentung sak semangka. Nganggur. Bojo ayu, Pak, iso dinikmati lek sampean waras. Sampean nyang-nyangen yo nganggur kok. Duwe akeh iso dinikmati selagine sama nang donya. Sama nang alam kubur ora iso nikmati duwe kecuali sing sampean cemplungno kardus mau. Pira? Astagfirullahalazim. Sembuh. Halo. Halo. Sampeyan sehat, anak soleh iso dinikmati. Sampeyan sakit, anak soleh iso dinikmati. Sampeyan alam barzah, anak soleh iso dinikmati. Ngantos benjing ten akhirat, anak soleh iso dinikmati. Lah supaya soleh, sekolah nih, ngajek nih, pondok nih. Ten gene Buyatul Mustarsyidin belajari. Muga-muga maslahah manfaah barokah fid din dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Bijahin Nabi rahmah wa syafi'il ummah. Ridallah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa karamati auliya illah wa barakati ulama illah nakhussu khassah lil maslahah wal manfaah wal barakah. Madrasah diniyah Bughyatul Mustarsyidin. Al Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم اجعل هذه المدرسة دينية بغية المسترشدين معمورة بعبادك الصالحين ومعمورة بعبادك المسلمين ومعمورة بعبادك المؤمنين ومعمورة بعبادك المخلصين ومعمورة بعبادك المتقين اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ضالا إلا هديته ولا معسرا إلا يسرته ولا مقصودا إلا حصلته ولا دعاء إلا استجبته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا دينا إلا أديته ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يسر أمورنا يا الله يا الله يا الله
اشرح صدورنا واختم بالصالحات اعمالنا اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين استلهطان خلاف kula nyuwun ngapunten wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu yardha assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.